Habib wong Habib. Bismillahirrahmanirrahim. Iki kecil bajune, Bang. Jokno nek. Ya kan rong itu ini ra. Wes kena. Ora ketok ngawak, ora penak. Iki berjuang gawe bakso. Anak do masuk angin. Awak ora penak. Yang penting bismillah. ibadah kerja bakso ora ketemu loro-loro penting iso kenomboki rezeki tangga dia langsung bokok kentipen rapi naoti bokok kentipen rapi nao kira apa-apa bidang yang mateng bokok yang bating petrek-petrek nong kentipen no ya mulanya aku kan popong
Iki urung anu lho. Apa meneh sing angkat ke? Angkat dong Mbak Rini. Mumpung iki maksudnya kan urung do aktivitas ra ya. Aku kan rada ngimet tenagaku sih. Sendiri ndak kuat aku iting. Ndak kuat aku iting. Rada aku iting. Kuat jane. Rada kerene kok piye sampean kok main-main. Yo, mbah. Maksudnya aku tak rada ngimet tenagaku sedih tok. Iya Pak Bos. Wong loro gotongan lho. Engko nak wis kerja didi tak tak angkat di. Awakku ora penak. Masalah awak kira penak ya. Ngimet tenaga. Bejmu milih Bali berarti. Masalah iki bahan bakar angel, Mbak. Tahu. Mau anak nganu. Rong bakul botol Kono ya wis mbah mbek begendi. Nak poso malah kok gampang jan. Aku kok ora sing bolong sing ndi to? Siseh. Iki siseh. Nah poso ya mangan kene. Poso ya mangan ning kene. Yang di rumah? Ning omah ya mangan ning omah ning omah kok. Berarti wis masak anu bar sahur. Napa? Aku mangkat rene iki wis masak wis tak ning kulkas. Ya ngono ora apa-apa sak karepmu. Lah mati wong tuwa kan. Ya bisa. Yuyat. Apa poso dere yu? Apa-apa boleh ana sing bolong sing tidak. Yuyat dere poso dere. Cetak bakso. Kita kiri ya.
bakso lek nyumbang nek gone sebelah kaku ayam dan kono kerja lho sing gone pagar baji kerja Bukit Cinta apa ki Bukit Cinta wah gua nak wedok sehat gawinya satu dan apa? Rumah hampir sana itu. Pak ya ini siapa? Siapa Pak ya ini? Mbak Siti. Romo akhir sana. Dua ke jumlah. Yo, angkat Mbak Siti. Lah kowe apa ya arep akhir sana Mbak Siti? Tuh. Mbak Siti lek napa, Mbak? Pak ya ini sapa? Ora ngerti. Pak ya kok ngendi? Denger terus kan. Romo. Rame ra Pak ini kok? Kok sawan kan begini lho napa? Soalnya kelas 1 sampai kelas 3 ya soalnya kalih kataman jadi anu siang malam. Mulai jam kalih. Siang malam kataman jam sange. Nggih. Malam wis kataman kan. Akhirnya kan. Jawane Ini kan awane aku jenis itu ya berapa? bakul apa? Neng nggon ngaji wi. Oh. Aku kondokan Nah, jane aku seneng. Ini nak. Aku reso yo. Iki mung sithik tok bar ini. Digoteng sithik tok iki. Ora. Nek bocor ki dhuwur tok sithik. Iki sithik tok sing bocor ki. Gue didikan. Nek gon peyok iki lho tak digor ini. Dah. Mari nek. Kira guru kok. Dari kita lagi ni dulu. Kalau kita tak guru ni, ya tak ada kafe semua apa. Sambil kafe. Orang Pak Yai ini siapa ya Kromo ya? Juga Pak Yai jam piro biasa Mbak? Tengah jam 2 bunyi. Sangar mana? Neng Romo sisa gelewat berat. Ya terus Pak Yai ini tuh, Pak Yai ini itu congol. Tuh tanggulasi yo.
deh cilik aku ya. Iki Pak Bos iki arep nang deh. Ngimat awak dulu. Mumpung orang-orang harian. Anak saiki bakso bakar yo out mbak. Nduk. Yo ora maksud agek mulai awal malah tuku nu akeh no tuku nganu ora main. Awak ngene mbak. 200 bakar teter ya kene nganu. Mbok Pak Bos e masih iso dak. Apa nih? Mendelek iso dak Pak Bos e. Kowe malah penak to.